sok dititik ke sitik men ra kleru. Emah kowe seneng gedhe untune timbang lambene kowe mencangkemmu muni ngono to su. Padake ora krungu ana wong tuwa diobok-obok cangkeme. Kabeh niru karo Indonesia, ngendi-ngendi niru. Koto tengen koto. Ngarep koto, mburi koto, dhuwur koto. Jar kowe ning jero kaya kerupuk. Tepuk tangan. Lah napa lho Mbah? Mbok ora nesu lho. Wis tuwa kupinge rada owah. Ning sik Jogjaya. Jogjayane piye? Wani po? Wani? Coba? Iya. Engko bermain. Saiki nek wani. Ayo kene aku wani le. Wah, aku kewirangan nek entuk kaya ngene tak nyangi. Rumangsamu. Padake iki jujur tak dalanan. Ning ora entuk nganggo tatu lho. Neng ngono iki yoga jo anak buah. Mergane mitra kerja. Ya bener. Bener. Ayo saya sena diantemi apa yo. Ya, wah, ape ya tepuk tangan. Ya. Rasah. Kowe ketularan kowe yo. Ya, ketularan. Ajar sisan. Rumah kamu aku ra isin ngono apa? Tepuk tangan kok dikon. Mangga Mbak Tatin atur manten Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa Al-Fatihah tujuh kiseno Nugroho Bismillah. Daya teko enggal bapakno kumuli lungtono kelan apa sampeyan kawe isin lakake golekno salih iki mati kok mati total pete. Isin lakake golekno salim lho iki maji kok tak dibatal pite. Langsung ya terus ora usah nganggo adegan tancep kayon sing bigati wancine mancing gara-gara mengeti malam sumpah pemuda sing dianake saka Badan Kebudayaan Nasional PDI Perjuangan truk ngaturake panuwun karo para-para sing keparang rawuh pepundhen sing keparang rawuh luwe-luwe penjerane ketua BKN Bapak Aryo Bimo ya utawa saka DPR RI fraksi PDI Perjuangan matur sembah nuwun Pak Bambang Wuryanto ketua DPP PDIP ya Bapak Aryo Nadi, Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan DIY dan Bapak Eko, Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah. Dalu menika sami lenggah wonten ing sudung kula. Sire pancen ardi boyong neng kantor pusat terus Lenteng. Saiki pindah neng Diponegoro. Oh. Nang Lentenge meso rada rapopo Diponegoro iki Jakarta Pusat ngono. Ora tekan wektune. Matur sembahan pun ya. Pokoknya tetap semangat bagi para pemuda-pemudi menyikapi hari sumpah pemuda iki. Ya, pancen yo bener ngono kok, Gong. Heeh. Cagak tua ing negara iki ana ing pundhaing para pemuda-pemudi. Nek nganti ora padha tresna karo tanah air, ora padha
tresno karo bumi kelahirane ya wis ora ana ututane apa-apa sing tuwa saya sepuh sing menyambung sejarahe para sepuh malah ora padha tresno karo negarane awake dhewe kuwi sesuatu hal yang mengerikan to. Ah iya. Panjen bener ya. Heeh. Ning ya iki kejaba saka kuwi bengi iki panjen spesial saka biasane wayang Sleman iki mung rong jam iki dikeparengake bubar sesuk sore to. Pancaraimu ra. Saking senenge lho to, awak dhewe sebagai seniman iki nganti 7 sasi ora metu saka omah. Iya. Ora ana tanggapan. Lam demben saka Kediri. Kediri kae ya mung dilebokke gudang. Panggung ning jero gudang, ora ana wong delok, ora entuk delok. Oh, ngono ya. Demben saka Demak. Demak ya ning tengah sawah. Tutupi rapet nganggo seng. Ngono ya. Wah, pokoke ora iso parang kusuma ayam ing kae. Ah berarti wis metu. Ah metu ki bola-bali aku nek mengkae. Mula wajibe ya, wajibe aku pesen ya. Lumantar seni ngene iki ya iso diaturake ngono ya. Ha iya. Memberikan solusi kepada orang-orang yang terdampak pandemi utawa Covid ya, terutama seniman iki ya pancen ya kudu dimenehi solusi tro. Ya. Solusi iku jalan terbaik. Misale upama ta ana solusi kok Bapak pemerintah seni entuk pentas ning dengan syarat iki lho, penontonnya mung cukup semene mencuci tangan pakai masker dan jaga jarak. Oh. Ngono ya. Iya. Aduh. Aku tak pikir-pikir kok. Apa jenenge? Menungsa suwe-suwe kaya truk ya. Lho. Kok kaya truk? Apa kaose mburi iki tulisi jaga jarak ngono ya. Men ratu bruan. Maksudnya jaga jarak itu aja nganti cedak-cedak mergo penularan Covid 19 kuwi lumantar ilu gong omongan utawa ludah utawa ya wis pokoke iso menular nek ora dibrangos cangkeme. Ngono ya? Heeh. Ora do omong sing werna-werna. Ayo iki ana bintang tamune, Tru. Oh iya. Sapa, Tru? Lek Marwoto. Oh iso lek Alek kue kaya, buat ya? Ya ming untung we rupane rate opodo. Nah rupane opodo elek lu tira kue. Ayo. Ben ku ndak munggah panggung ben nesu-nesu sih. Kayak gini orang getak-getak, orang-orang nguring-nguring aku surah lega hati ini. Ya. Monggo, Bapak Paman. Waduh. Bapak Paman Sengkuni. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Iya, gue ini suara dagel-dagel pisan ngerusak mic. Nesu tau kan. Goreke mek sing apik. Sa. Kaosi Mbah Oto iki wis angel laden-ladenane saya tuwa saya angel Mbah Oto iki. Ora suwe-suwe otone ijak. Iki muni ora mike? Muni. Sewa larang-larang ora muni. Kok Mbah Gati. Nang sini-sini. Wis darang-darang saka pusat rawuh rene mikir ramuni. Sekarang ya ngono kuwi kendala teh. Aja rek ngono salah kok muni ngono kuwi. Kowe kok kaya mek arep endo wae. Ora perkara endo, teknis ki angel di ngono dipikir. Nek tiba-tiba ora muni secara teknis ki piye le arep nganu benake. Kowe iso apa? Lho, aku ki takon kowe. Lho, aku ki mangsuli. Aku wis tong sasi ra pentas lho iki le. Pira kowe? 7 sasi. Aku wis meh 10. Ora pentas. Heeh. Mah, jan yo ngrekoso to. Ora tak anggap rekoso. Apa kita syukuri wae kok aku. Lah betul. Ora pati rekoso ngomah iso. Rekoso iki sing golek jebok.
gulungi kabel kuwi rekoso. Nek kowe sik do duwe keahlian ha sing garet debok kuwi njur piye? Ayo, sapa? Sing arep ngenai bantuan. Betul. Betul kok benur. Aku benar tenan, omale warota tekan kono aku jurus keloro-loro itu. Rasa santai wae, ngono kok dipikir jero, ndak setruk. Kapan le ngedol omah iki arep panjenengan? Piye? Ora. Kok jero ora. Sing kono sik kuwi di cuwil sithik. Anggo ngopo cuwil-cuwil? Ayo yo semen ora. Nek iso iki ditambahi kok dicuwil-cuwil. Wah, kuwi tembung nglengkara. Kok nglengkara? Situasi demenan apa pandemi ngene kok. Kok arep nambah lemah ki rumangsamu kaya digdaya-digdaya. Lho, aku ora ngerti kok. Ora ngerti kok urung tak kandhani. Ha iya. Mula tak kandhani aku nang Kalimantan ki piye? Aku duwe lemah Kalimantan. Lemah Sumatera aku duwe. Dadi rong plastik. Apik lek iki tenan. Dalme pundi? Ha niki klebet rong plastik kena. Sakit tenan. Ulung sasi ya? Heeh. Jur kegiatanmu apa wae? Ha ya meng anu. Kelompoke wong doran dederan dedet. Cak guyon. Sing penting jare nanggon terus, sing penting bahagia. Lu bener. Oke sing do nulis nanggon story-story kae. Sing penting bahagia. Atau aku bahagia ya tetep nantane ya grantes anggere ra ono kancane ya grantes. Pokoke opo-opo ki nek disyukuri njur kowe meneng wae. Wis kowe ora apa-apa. Oh ngono ya. Heeh, aku meneng wae mbok kaliren ya wis meneng wae. Mbok arep anak buahmu teko mara ning omahmu njur pripun Pak Sinon niki ngoten. Oh ya meneng wae pokoke. Ora, aku nek ngono kuwi kata-kataku ora tekan. Di WhatsApp nek ora tekan. Ora, ora tau WhatsApp. Aku namanya diparani kanca-kanca kuwi aku wis duwe senjata sing ampuh. Piye? Aku nek kira-kira prei ramayang, kuwi kirikku tak culke nang ngarep. Kok ora diculke anakmu wae maju nek tak culke anggere wiyaga teko karo kirike gedhi terus mlayu ora teko modar ora kowe aku. Oh dadi kowe ketok rupa-rupa arep dileh ki ketok. Pokoke anggere alise pucuk ki rada medhun ngene iki ya. Iki cetha wis iki. Pak, ngere pak pek ngono kae ya. Heeh. Wis. Anggere mulai moro ngono moro ngono njur dhek wis mulai kelabakan kae njur kowe bunga atimu ya. Iya ta. Sing ngenten kapan patine ya gaku siji iki. Nggih, iki ya ngaturke panuwun karo Pak Arya Bima. Heeh. Aku ditimbali nganggo medsos didadak ning ya. Gandeng aku ya. Butuh. Lho, sapa? Aku iki mengarep muni butuhe kok angil. Ora. Lah kok ora? Sing butuh ki Pak Arya. Lho, kok iso? Lah nyatane nimbali aku kok mergo aku nek ngundang kono ora iso. Oh, ayo bener. Ayo padane nggo Pak Arya njenengan webinar. Ngerti ora? Apa? Webinar. Webinar ya, Pak? Sesuk tak jawab WhatsApp wae lah mbangan ngisini-sini menjatuhkan martabatmu kowe. Oh, ora aku ki ora ngerti ora isin takon kok. Ora tembungan malu bertanya sesat di jalan. Nah, aku pancen ora ngerti tenan tak webinar ki apa? Ning aku sing isin. Lah kok isin ngopo? Wong aku ya ora ngerti tegese kowe. Alah dene iso omong kok ora iso ngartekke ora. Padane ana seminar saiki liwat live streaming, aku jenenge webinar. Wow. Ngerembuk masalah apa? Kan aku rawani ngaturi beliaunya. Nek beliaunya iso nimbali aku. Mula jadi sing butuh ki beliaunya. Oh, ayo apa? Kang niki mengerti sumpah pemuda. Nggih. Nggo diwangsul malih, kita akan mengambil roh sumpah muda dari dulu. Dhisik ki arep sumpah pemuda ki uripe luwih rekoso tinimbang iki. Ning mergo gemblenging tekad, gemblenging rasa lan niating kudu dadi sawiji. Satu bangsa, satu bahasa, satu pemenang di sini. Wah, wis kowe ora. Lah aku ngetes kowe kok wae mau webinar ora ngerti.
Mbok kowe iki tanah air. Ngeyel. Ya ora iso. Dadal watane nek kuwi tanah air. Ayo. Apa ya kuwi? Iki omong apa ya? Sumpah pemuda kuwi mau. Oke, padake ora ngerti aku. Apa? Aku sikik mikir e. Rumasane wedi nek kleru aku. Ya iya, dadal melangi padake. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Tambah siji meneh. Satu kata, kita lawan corona. Rasa dikeploki mbok biasa wae, Mas. Wih, keploki racun nih bagi saya. Oh, racun? Anjir aku kita bagusi banget kae. Wong iki yo bane saka Pak Aryo Bimo. Iya. Tetap kita kembali. Coba bayangno nek ade gelem rukun negarane iki sumber daya alami. SDA-nya itu banyak sekali orang yang menginginkan njupuk barang-barang saka kene. Bener. Ngendi-ngendi keblate sesuk mungkin 15 tahun, 20 tahun yang akan datang. Indonesia jadi kiblat seluruh negara karena sumber daya alamnya Indonesia itu melimpah ruah. Oh, ora trigis. Oh, mangan bakmi asem. Jadi kiblatnya seluruh dunia nang kene. Betul ngendi-ngendi niru Indonesia. Sing mobil saka Jepang kuwi jenenge Kijang. Kijange Jepang ra ono Kijang. Niru Indonesia. Kok nirune nggon apa? Kijange. Jenenge Kijange. Oh iya. Ono apa bahasa Indonesia Kijang? Bahasa Indonesia Jepang ono apa Kijang? Ra ono. Bahasa Jepang Kijang. Ayo. Sok dititikke sithik men ra kleru. Emah aku wis seneng gedhe untune timbang lambene kuwi mencangkemmu muni ngono ta Su. Padahal ora krungu ana wong tua diobok-obok cangkeme. Kabeh niru karo Indonesia, ngendi-ngendi niru. Saiki Jepang iki sing ngagi ngetop we niru kene kok sepeda motor. Lho, sepeda motor Jepang sing ngetop apa? Scoopy. Kok Scoopy? Lah niru wayang. Wayang sapa? Wah, ora tau ngerti Banjaran Gatotkaca. Patihe sabrang ki matine karo regat kok jenenge Patih Scoopy. Wah, dong celaka banget. Kae jenenge Patih. Ayo. Sekipu. Ketan petek. Sekipu. Ha sekipu kok iso sekupi. Nek le nyonto jebles letter leg. Gengsi ngono. Oh, kudu beda ya. Beda. Sekupi njur kene sekipu. Mergo ndelok wayang lho jaman kae digdaya banget ta sekipu. Ya kaya dene sepeda motor sekupu kuwi segala medan dilalui. Wah, oh. Bener. Entuk iki engko aku. Entuk apa? Masalah. Ora nenek-nenek ngene iki wis biasa, santai wae. Iya. Iki wong dicekake, ngrawuhke pelawak nasional. Mike mati aku sing isin aku ndelok piye de mbuh biasane ora elek ngono kok iki bosok aku ya meneng ngono ora perkara nggon kuwi ya ya kabeh iki teknis kok ya alah jane mek muni teknis mbok ganti istilah liyane apa ayo apa sakarepmu kok malah takon aku takon ganti kok malah takon aku. Aku ora ndek kata-kata nggo ganti istilah teknis kok. Aku sing nomer ora duwe meneh aku sing tuwa. Aku ya blas ora duwe. Iki ana ngono. Apa jenenge iki WhatsApp. Waduh. Mulai omong dicetak-cetakke men kaya. Ayo men ketok wangun WhatsApp. Iya. Malah ki Mas Hasto. Wo iya. Sekjen PDI kowe kok mbok pak ngono wae ayo. Piyai yojo terus. Tur pendak tahun mesti wayangan iki gandeng Covid ngene iki dadi ora wayangan panjenengane. Ha iya. Nyuwun tembang gugur gunung saweran 5 juta. Wah iya. Sampun mlebet wonten rekening admin. Wah iya. Yo, arep tok tembangke apa? Apa? Nek tok tembangke kowe 3 juta, kancaku 2 juta, wis. Tenane. Lu tenan kok. Iki tak tenane lho iki. Tenan ana lek. Oke. Apa?
tah kene sepelek kelele. Lagune piye to le kuwi jane aku rasane. Aku ki ngerti kowe ki rapal kok gayane muni kena kene. Ayo ayo kanca ngayahi karyane ing praja kere kene. Kere opo kene? Oh ta. Wah aku bingung ya bosok iki cah iki. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk-sayuk rukun bebarengan rukan tani. Terus. Lilo lan legowo kawe mulyaning negara. Bagus. Cici loro telu. Papat. Melaku papat. Maju. Maju papat papat. Maju. Maju papat papat. Diulang-ulang ake. Mesti enggak rampunge. Rong yutawe kene iki mau surang kok gampang. Kurang sithik kok. Holobes. Holobes kontol bares. Holobes kontol bares. Holobes kontol bares. Yo holobes kontol bares. Walah dilokor. Wes. Rezeki rezeki anak soleh ya ngene iki. Ora tak pungkiri kok, tak keke. Yo. Esuk awong ki mlebune ning rekening admin kok. Iya bener omong nih cak lontong mau besok dijukuk sih kek halal ora halal gitu angker muni insya Allah ini ora cetro no. Iki cetro ora le cetro janji ini undang-undang lo iya telung juta tau mau sing muni telung juta siapa? Kowe rong juta sing muni rong juta ki aku nek kowe iki mau telung juta le muni aku rong juta apa telung juta milih sing ndi? Milih telung juta bodoh aku ya milih telung juta apa tuh? Aku rong juta wae ben aku telung juta piye kowe karo anak iki sing ngabekti to wah ciloko iki anane mek kena karo kena masa pandemi dhisik tuku hartopku ya ngono asem tenan kok. Wah, wis pirang-pirang puluh tahun. Pirang-pirang tahun iki aku ya kena neh iki ane. Pirang-pirang puluh tahun kok deleng-eling ora. Artope tak ngene lek iki nek tanggapan ning gunung-gunung ngono. Engko sik ala aku iki anu urung bali modale lek aku ngono. Simak kon maju. Mbok men dienggo anake wong kuwi iki ya wis tuwa ora usah nganggo kaya ngono. Are mangsuli apa karo simak? Aku ya kaya gembira. Ya ora apa-apa nek sing nganggo seneng. Men ben dienggo dienggo. Bar kuwi aku tekan jero kamar ya kampleng-kamplengan karo bojoku aku. Duite ora semono sik bali semono. Tak goleke. Kuwi nggo ponakanku kok. Padake. Padake kene dagelan panas. Ya seprene ora tak balekke ya. Aku ki wis julik kok nyene. Ya, ki gugur gunung diatur kesek ya, Le. Sapa? Ya, lho bareng nek gugur gunung ki gayeng bareng. Oh. Ayo kuwi lambang gotong royong kok ya. Kuwi sing penting panjenengane Pak Asto mesti mundut kuwi supaya kelingan jaman dhisik gugur gunung tanpa membedakan suku, ras dan agama. Kaya le ngrebut kemerdekaan ki ya ora milah-milahke sing penting kabeh guyub rukun sengkut baut gumregut. Betul, ya. Ya diaturake, ya. Kur ya rengkur men gayeng monggo buka saka bunang, ya. Thank you.
bahasa gayeng ayo. Dari luar Jawa, mau sore disebut ngono, wah aku itu ratiten. Luar biasa ini maksudnya tembangnya ini lho. Ya. Oh, caranya. Melambangkan kegotong royongan, keguyup urukunan. Ayo, konco ngayai karyan yang projo. Kene, kene gugur gunung tandang gawe. Nek ora bareng-bareng ndak ora rampung. Ayo padane wong ngangkati semen kae kan iki mau tembunge ana sing maju papat-papat. Diranting kae lho. Diulang-ulungake. Heeh. Diulang-ulungake ya termasuk gotong royong ya. Iki uga ana truk sapa? Dari Mbak Puan, Ketua DPR RI. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Nyuwun lagu Perahu Layar. Weh. Ngaturke apa jenenge iki saweran 5 juta. Wah ya. Iki kaya lelang tak rasake ya. Kaya lelang piye? Engko sing dhuwur dhewe sapa? Ora ngono ngono ra disebut ya gelo pengen. Ora apa-apa lho wong ya kuwi tandha tresna ku ya ditampa. Justru mergo dikandhake iki semene ngono sapa ngerti ana sing wah aku kok padha no gletek sak yuta dundake sak yuta ha iya 6 yuta kowe tenang kowe wis kowe pokoke ning Jogja iki ora usah ngopo-ngopo jajan ora usah bayar paling cekel polisi lah tenang kowe bar suwe ra gojek ning Jakarta mergo iki ana kaya ngene wis awal deh kelunai cecenan gojek, wih lucu wih nek neng Jakarta. Lagi ya rada nyelekit kowe. Piye? Asli kata-katamu ra penak kowe nek dipikir. Kowe nyelokke uang kok kowe nek kowe lucu nek neng Jakarta. Jenenge nek ra Jakarta ra lucu kok. Konijen. Konijen piye? Ndagele ra sah wong telu. Sapa dhewe ngono? Ha, iso kae do pinter stand up e. Konen. Amo. Ngapa? Aku nang jaluk, Dek. Sopo? Lho kono kok ya. Takon ayo Mas Abar ini, dagel. Nanti bayarane amuk. Aku. Wah, ayo lemu. Padake. Juga kan Mbak Puan karo Pak Astomo lho. Iki wae. Heeh. Oh. Tak urung kuwi nggo kanca-kanca iki pitung sak. Kae du kanca apa? Oh, aku kuwi berdiskriminasi kowe. Aku ngerti mulo dagelan cere mikir tok pateni mergo iki di Jakarta. Tenang, Bang. Aku sing balani, Bang. Tenan, aku sing ora trimo. Mikir ora ana sing dipateni ya. Ana. Nek ora masuk ning streaming kaya ngono kuwi kesalahan teknis kok. Teknis meneh kon golek istilah liyane. Ya nganu kaya ngono kuwi. Kesalahan ngene lho, pingpong. Ngono kuwi kesalahan apa? Pingpong. Kok pingpong? Mbangane tenis. Kuwi human error. Wah. Error asin apa error jarot? Iya. Ya mergo saka kedah-kedahe seneng. Beliau-beliau ini juga sering ning wayangane ning Jakarta. Iki wis termasuk luar ora Jawa lho, luar biasa. Beliaunya sih gelem lenggah mergo tertarik karo wayangamu. Alah, matur nuwun lah. Aku ki mung sak apale. Jane ditimbali ngono ku ya rada ndredeg. Iki tae wong lendeh ngene jane umuk lho saiki. Jane tenane umuk tak iki tak. Pelajaran psikologi ketok kok ngono kuwi. Ning nggon prodi ngono ketok. Nggih nyuwun ngapunten Mas, wong niku kula ya ora duwe pun sak wontene mawon. Monggo kangge nitih bis. Ya saestu nyuwun ngapunten namung 3 yuta. Monggo mek Jogja Klaten. Ketok kaya nglendah ning jane umuk wong kuwi. Ming nek cara Jawa sinamuning samudana sesadane adu manis. Duwur menek ora duwur. Ora ya. Ora piye karena kene dicekekerke kok. Dicekekerke piye aku nyekekerke sapa? Ora kowe. Kowe ora kowe ponakku. Sore wong telu aku iden. Ha iya. Mbok yo njaluk kanca. Ora, wong wis angur tapek dhewe nek ngene iki. Pandemi toleransi ning yo
delok sikon. Nek wingi-wingi jek rame teluhe tak angkat kabeh. Saiki ya terpaksa single fighter aku. Ngatasi nek dalange kowe aku. Wong kowe sing iso cak empat-empatan ya kowe. Iya, wah ya apik tenan le marmoto Pak. Ya sing penting iki tetep ngeling ayo pemuda bersatu karena besok yang akan memegang tongkat estafet. Kekuasaan itu adalah generasi muda. Muda. Kalau bercerai-berai saya gampang kok filosofine kaya sapu. Sapu kan nek siji gampang diputung, ning nek kumpul diputung angel. Semut senajan ora tepung nek kepethuk mesti salaman. Kok iso? Ha mesti antuk-antukan ngene. Njur nek angkat barang. Apa kowe ngerti kok tangan semut iki kaya ngapa? Lho. Didelok nganggo mikroskop. Aku ngertine mek microwave tadi mengko. Susah ngomong karo. Ya, wah, ape ya? Tepuk tangan. Rasah, rasah. Kowe ketularan kowe ya. Ya, ketularan. Ajar sisan. Rumah kamu aku ra isin ngono apa? Tepuk tangan kok dikon. Aku ini beban gitu lah. Loh, ayo ben podo nganu kok antusias. Aku ini bola Bali kuwi ngono kuwi. Angger tepuk tangan ngono. Wong kono ora niat kok dipaksa. Aku nek tak tuntut kok tak anggap melanggar hak asasi manusia yo. Ora kepengin keplok kok kon keplok. Ha. Ono meneh kowe ning TV takono kae glo, kae piye TV. Guyu karo hoe disetel. Jadi ora lucu ebleke muni. Heh ngono kuwi. Jadi kan orang lucu, heeeh. Isin tau orang orang lucu, heeeh. Ini kayak, neng. Ah, ini lucu neng ini. Apa? Ya saya pula tanya neng Jakarta lucu ini mau. Terus mulai dia mulur. Ini neng neng Jakarta angger ketemu neng Indonesia kita. Angger golek bahan. Kaya ini ayo, orang karang teh pendidikan. Golek bahan, nganggo laptop. Ning nek urung entuk iki tangane ya ora nutul meneng. Aku malah mesti akbari gejala stroke boy aku. Ngene iki tok iki meneng wae. Njur kuwi karo tak lontong kan runtang-runtung karo tatok runtang-runtung. Ning nek Indonesia kita urung entuk bahan linggo ngkurung-kurat ora omong-omongan. Akbar madhep rono, tak lontong madhep rono. Kok jom. Aku ya meneng. Wah aku ya golek. Aku ya golek bahan rantuk entuk. Aku tak titen yang ke Indonesia kita neng Jakarta. Wes mesti loro untu. Stres. Lah neng kono penontonnya jelas. Ki nek baleni bahan sampean loro untu. Oh, oh. Nyilih kupingmu tak tokote kene. Men kaya Holyfield kaya cocok karo Mick Tyson. Holyfield karo Hollywood. Karo siapa? Karo siapa? Hollywood. Iya lucu, Holyfield karo Hollywood. Wis padha mulai muda ta iki. Heh? Sopo? Ora. Saiki kayak mlaku miturut pakeme dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Dalang ki abot. Heeh. Iso ketabrak sing jenenge dalang ki tangane nyekel mripate kudu ora entuk ngantuk ngoceh wae sikile ya ngetrek karo supir padha. Lah supir iki ya insting mripat tangan sikil. Dalang ya ngono kuwi abot. Mula nek dalang bayare larang ki ora usah do meri. Pekerjaan bisa sama, tapi rezeki itu masing-masing. Kuwi lho, nemu justru sing tak kon ngrungokke kuwi yoga-yoga kuwi. Omongane lek Marwata ki insting. Mripat insting ki tangan sikil nyambut gawe. Mula nek bayar larang ki kudu dimaklumi. Maklumi. Njur nek bayarmu dikethok ki kaya kudu ikhlas. Wong ikhlas ki dhuwur kok wekasane. Paling ciloko to paling. Aku rung tau ngono kuwi kok ya. Aku po ngomongke kowe po. Nek aku ngisino kuwi ngethoki apa ngono kuwi po kowe. Aning anu atimu mrene. Kok kowe ngerti atiku kowe iki dokter po?
Anek kuwi ngerti atine wong mbok sing lolo liver iki tak goreni kabeh tambah nono. Aku anggere entuk bintang tapi sih kok mung arep nesu wae. Aku ora nesu. Ane kok omongane keras. Ah kuwi. Kok nek keras ki untune tok aja omongane. Aku gak mending nyekel untu, mbok nyekel liyane. Kaya mbilung karo jagok mau nek gelem nyo arep kowe nggo wedi ora apa-apa. Ama. Arep bedot ta kowe? Ora. Bedot ta ya wis kasap kok sing kaya. Malah ora kasap. Malah ora ana grenjel-grenjele blas. Wis kaya tas kresek kaya dikresek. Ki pamundutane Mbak Puan. Heeh, apa mau? Perahu layar, perahu layar. Ya. Nek perahu layar telu wae telu iki wis gayang telu. Ya. Sapa wae? Ana sapa? Tatin. Ah, kesenengane Rek Marwoto iki Tatin. Iya. Ayo Tin jajari Tin. Nah, Tatin Ika karo Orisa. Ya. Yo ngatasi nek. Golek pil biru. Nek. Nek ora ono pil biru kaya jagamu mah lho. Padane pire putih yo dicet sik kaya kaya blangkone jagamu. Tenane. Saking dene wis sak kepengin di blangkon abang iki mandeg nang pasar tuku 35 terus disoki tinta abang. Ora apa-apa, ku jenenge loyalitas. Loyalitas kok. Oh, pengabdianmu terhadap. Iku rentuk ngono iki anak buah lho kowe. Ajar kowe. Sopo? Neng ngono iki yoga aja anak buah. Mergane mitra kerja. Ya bener. Bener ah. Ayo saya seno diantemi apa yo. Ono aku kok. Bareng kulo njaluk. Aku jalurno sisan yo. Ayo kowe mikir dikake. Doh, kowe karo ngulur mek kok meng tengok-tengok karo. Iki lho. Sugoke ora meng kaya ditanggapke ora. Nek iki mau yakin ekspresi menuju tenane. Ora kowe lungguh. Mana sih njupuk gambare ra ya sing ngene. Iya ta. Heeh. Iki didawuhi. Iki sing mesake kan sing kamera sale omah iki sokone kok mek ngadepi nek ana gempa. Dadi ora iki nganu Alis. Iki arep tak pugar iki. Heh. Hooh. Kuwi arep tak rombak kabeh. Apa? Nek es payu. Berarti nak bener ta aku mau. Nek cara dagelan dhisik ngetir aku e. Apa? Ayo cek jimbrukke omahe. Kiwa kota, tengen kota, ngarep kota, mburi kota, dhuwur kota. Jer kowe ning jero kaya kerupuk. Kuwi dagelan simbah-simbah dhisik. Nek lucu lho tenan. Oh lucu tenan. Ibarane ngeduk apa? Bahan-bahan di sini ditangkap saiki dadi anyar e. Mula tenan ya. Mula zaman biyen iki tenan. Wong kok sekti. Cat katon, cat ora, cat wawa-wawa. Kuwi daklan terus nek dhisik sing terkenal cat klompen. Cat mereke klompen. Wah, sekti. Sekti dos pundi? Ngalor. Cat katon. Cat ora mesti daglene cat klompen ngono iki ngene iki wah wis dhisik wis guyu ra karo-karuan. Kowe kowe mbiyen guyune. Wah. Lah swarge Mbak Bas ning sing guyu ngono iki. Wis ciri khas nek kowe wis. Dhisik ora ana muni ciri khas. Aku wis klebu ciri khas ngono kuwi. Ciri khas iki daerah Jakarta kono. Rada rene nek kae. Ah. Men ketok. Ayo ono ngarep ngarep sinjeni yo. Oh ya wis kono wae, kono wae. Aku iki meng ngarep akon nyedak kowe kok dadak kangenan lho. Sing modus to, Mbak. Nyedak rene, nak ngono wis do manut wong kuwi sak putu-putumu kok. Kowe iki wis tuwa banget lho barengane tunggul ametung.
Barangane sapa? Tunggul Ametung. Aku kuwi reinkarnasine. Oh, ayo sih. Titisane Tunggul Ametung. Lah ndi lalah? Iki ana titisane Ken Dedes nang kene. Wah, aduh. Amek nek ana Ken Arok, aku sing susah. Ora apa-apa. Aku kapan-kapan bi aku tak ora dadi Ken Arok, aku tak dadi Ken Ngampleng wae. Aku yo ngancam jenenge ngono kuwi. Wong ki mau ngrembug. Tatin sing kene tin, sang kene men rada. Pindah Mbak, pindah. Semangat. Kene lho. Kancine opo to? Ayo men semangat Mbah Marwoto iki semangat. Aku itu semangat kok situasi pandemi. Kendi aku ngarep buri apa tengah? Nglekar kene wae nek sempat. Maksudnya piye to? Lah ya aku kan jejer kene pokoke ngono lho. Ayo kowe wong telu ku yo ning kono. Mbok sing sabar ngono e marah-marah lho. Aku nek weruh kowe mbuh aku. Dasare yo kaya macan weruh daging lho. Ngolot to lho. Maksudnya? Ora sik. Yo, macan umur semono iki lek mangan rak mengene iki to. Weh, malah awet mau medimu terangno serana untune kok. Aku rasa menggunakan kesempatan dalam kesempitan kok. Wong tergantung sumber daya manusianya. Piye carane mensikapi? Kabeh itu tidak ada yang tidak semua bisa. Semua itu kok ora kabeh itu, semua itu. Ya wis padha cangkemmu lah ngono wae gampang. Semua itu terserah pada woi wae. Banter banget cah iki. Sek, iki mau teko ya di karo bocah-bocah. Dek, riki riyen transistor iki warono. Lho kok panganan pepak dengaren to. Mau niku dicatu. Ora kaya-kaya kuwi lho sing rata ngono. Ya wis mek cat tutuk tepuk kae ditumplak ngono kuwi. Nek jlimen lho. Aku ngomong nek jlimen. Nek neng kaya neng Demak karo neng Kediri wingi ya beda. Mesti sak karepe mangane wong kudu dheke sing ragat. Aku yo paham aku. Carane kowe iki dimiske ning rombongan. Kata-katamu apa dimiske ning rombongan. Mbok ora jengking-jengking lho. Iki lho. Jenengan ngene-ngene iki kerise arep nyogok aku. Aku piye mau? Ngenten-ngenten. Kandhane kancamu mau piye? Lah napa? Kowe madhep rono. Aku mau piye? Jenengan iki ngapa toh? Iku lho, kerisnya jenengan iki lho niki, jenengan nak nggih keris to, lan jenengan. Aku wong tuwek mbok ngering-ngerene tok ngono lho. Lah pripun? Ya mbok sing ngapa. Aku wis tuwa angel e jenengan. Aku wis tuwa mung di ngeringer. Lah ngeringer wae angel lho. Dadaen. Dadi glundonge. Wis ora diapa-apake. Malah nek ora wis diuculi kabeh ke glundung rene, nyur diwur-wuri pate diglindak-glindih ngono tok. Wong kowe iki didhawuhi mau ana pamundhut saka kuburan ngersake. Ming aku mau kan ndelok apa kamerane ning ndi wae. Lho, posisine ning ndi wae? Angle ning ndi? Angle ngerti ra? Apa? Bidadari. Hai Angel. Angel bintang kono sing bar geger kuwi. Sopo kuwi? Angel. Nah, kaya di Jakarta dong. Gini kalah rucah nganjuk. Tatok nganjuknya pinter bahasa Inggris, aku raiso. Yeah. Didawi lagune perahu layar itu menggambarkan dinamika kehidupan. Nek amangan mbok madem riki, ngomongin nang kene kok. Madepe rono terus ngene lho. Nah, wani risikone. Lah napa? Nek kecipratan ki lho. Oh iya. Soale kan bahaya, najis. Iya. Aku kaya gejlek dibuka. Ya kan mau aku mek gejlek go gejlek cengelmu kuwi wo. Nesu meneh. Ah wong cangkem padha gejlek ku mangsamu. Njur rata jejeg ngene iki po. Grek ngono po. Wong ini bayangke rak bingung to jangkep kok kaya gedlek. Ayo, apa le mangap yo, Mbok? Ora nek le Mbok ki ora. Apa? Ambo wae ngomah wae ana. Aku duwe sing rada ciut. Tenan le, nek iki
lekmu pancen bareng ngetok kadik dayan. Kowe apa? Duwe sing rada ciut. Kuwi apa ngono? Kacu mung sing tak nggowo peyek kuwi ciut kacu kuwi. Kowe pikiranmu jenes sih. Ya bener. Aku ki wedi nek omong cedak-cedak karo cah wedok, kuwi tak lontong wis omong to. Aja cedak-cedak mergo nek omong ki dor prese iki engko njur rumah. Hah? Heh? Toplet. Oplet kuwi. Wis tuwa kupinge rada owah. Ning isih Jigdaya. Jigdayane piye? Wani po? Wani? Coba? Iya. Engko bermain. Saiki nek wani. Ayo kene aku wani le, aku kewirangane entuk kaya ngene tak nyangi. Rumang samu. Padake iki jujur tak dalanan. Ning ora entuk nganggo tatu lho. Eh tak andani, kene kene kene. Aja nekel. Ora ya, masake ngono aku kok konslet sakle. Ana setrume apa? Ono. Endi? Justru masih carane ketek. Kene mangan. Sampe ketek. Bapakmu. Tak andake bapak aku lho. Ora wedi. Kok anake bapakmu? Wong sing tuwa aku karo bapakmu. Bapakmu nyembah karo. Wong ibaratke liyane ya kena kok ketek. Ketek kene nek mangan, kae kan duwe kantong nggo nyimpen pangan. Lah aku sak tenane senajan tuwa, ning di dalam tubuh sate aku jih nyimpen power bank. Dayane piro dayane? Loh. Loh? Kuwi menurut kebutuhan. Ndelok sing kudu dicas. Nek iki dicas kok ditas. Maklum ya. Cerewet. Ah nesu, aku ki benerke lho. Kupingmu ki lho sing ora bener. Aku ki nek sampean ki pak lekku, pepundenku. Nek omong kleru aku melu sing. Hooh ding yo. Awake dhewe iki ora bedane suruh lumah kurep. Nah, di sawang beda wujude digeget padha rasane. Nah. Ha iku berarti wong ora duwe rasa nek aku karo kowe digeget padha. Alot aku ya dicas kok ditas. Aku kuwi anggape tatin arep tok wadahi ya iya. Apa entuk apa? Ah monggo. Padahe, padahe sepiro? Disesuaikan lah. Iya. Nek sakmene pira lho? Engko request. Jaluk pira? Aku sesuk wedi nek omong. Aku ya wedi omong ngomong karo kowe. Wedine apa wong ayune kok nek kok. Ayune kok nek kedadean tenan iso lemah kontal nek karo kaya ngono kuwi. Ora. Oh, ini. Perempuan itu akan lebih kuat dengan senjata kelemahannya. Apa itu? Mata air mata. Air mata. Wong wedok ki mbok arep ngene-ngene anggere ora iso, Pak. Ora. Wes goglo atine. Ora iso tanda tangan yo jempole arep buyuten kae yo ngecap nang kono kuwi. Sesuk selesai. Monggo bare sentek tinggal minggat. Wong ki anggere anatomine wong kaya ngene iki wis. Endi ta kok ngaceng-ngacengi wong ya aku urung lho. Muni ngopo iki, Pak? Minum. Tak kowe mau nyanyine piye, Cok? Ngacung. Mau ora ngono. Ayo ngaceng-ngacengi. Ra kowe mau tiru tatok ya, Tok. Ora ya. Ora kowe jenengan mau ya karo lho. Kaca-kaca mah dadi apa mau? Oh, mlajeng ngenjing. Ah, kowe mangono. Ngene iki mah ora. Kupinge. Ora. Kene tak andani. Mah ndak dhuwur. Iki sinten nembang ora? Cido. Ya Allah, mbok ora ngono to. Mah aku kudu semangat nek karo kowe. Wah. Aja nganti aku ketok. Tetep ketoke lho, kulite ra iso diabusi. Apa? Kulit. Aku sing tomatke kulite kok. Lah apa nih? Kowe tak kandhane yo wong luar negeri umure 64 wentuk karo yange anake kuwi klakon luar negeri hooh oh. Nek jenengan dalam negeri berarti ne embo mbok diomong iki lho diomong apa tembung kok diomong jak omong maksude ya jak omong jak oh jak omong iki cara ngenamu diomong. Iki aku lagi ngerti kosakata diomong. Bawani ra? Rasa. Ya bawani kena. Bawani kena. Piye to? Ora piye-piye aku ya manut cangkeme kuwi kok. Ora nyelakake wong tuwek kowe.
Bawa nih, cah telu genti-genten. Ya. Nah, ngono waktu ini rada kobet. Nah, oh ya preman pensiun wis siap. Mas Geter wis selalu ngerti. Aku ora ngerti kok. Lah napa? Pengrawite iki saiki jenenge saka sinetron kabeh. Weh. Sopo e? Ah iki sing gender iki tak jenengi preman pensiun. Oh, judul. Ah iya, coba. Praktekno, piye? Pinter-pinter kok ya. Tenan. Wisane menggo paitan nek ora ana tanggapan jeneng ning perapatan sing ting ning tutut tot tot tong. Iki lho Le, sing jenenge gamelan iki ya kena nggo conto filosofine ya apik. Nggih. Seko kayu, seko kuningan, seko pring, seko tali ning nek diduduk bareng jadi harmonisasi sing enak dirungokke. Betul. Kaya ngopo endahe nek tetep generasi muda iso tetep bersatu, tetep iso dadi siji, yo bebarengan sengkut gumregut mbangun Indonesia untuk masa depan. Tepuk tangan. Lah napa lho Mbah, mbok ora nesu lho. Kok gak ditepuk tangane ya wis. Yuna aku nganti loro jantung tak tempuhe kowe. Apa? Mesti beban yang ngono tepuk tangan. Ora usah kuwatir. Goleke jantung gedang kuwi ora ba. Oh ya engko deboke tok pek njur jantunge aku. Ayo bawa. Neng di? Bawa. Oh, bawa. Wah, ora melu bawa gamelane. Aja ter Ih, keris gue njur iso dingklok dhewe ngene iki. Piye? Kerise piye? Kon benakke. Kowe ora ngerti kerisku sak tenan, ora usah. Lah napa? Rahasia pribadi. Privasiku ora kenal. Wah, ayo. Klambine iki juga ijo bundel pirang-pirang to kowe. Pundi ta? Jarung pentul kuwi. Endi? Cuk templek iki. Iki ndi nek demo wae sing bener. Iki. Terus? Iki. Terus? Iki kembang. Seneng banget. Modus ta meng arep ndumuk ta? Ora, ndumuk padha ae kok meng ndumuk kain apa marai. Lah beda lho jarum pentulku karo jarum pentule ngomah. Bener kuwi. Mergane tayangan kono kesuwen. Kowe tak omong ya. Nek sing jenenge wong lanang siji nggih duwe bojo loro kuwi jenenge poligami. Nggih. Ra. Nek wong wedok siji duwe wong lanang loro kuwi poliandri. Terus aneh. Nek wong lanang siji, nggih bojo siji, kuwi jenenge mono ton. Mono kamu disi. Terus karepe jenengan kon piye? Mono ton. Urung-urung di bedhek kami. Dadi mono ton. Ya sekali-kali iki ana selingane lah. Ana segrek-segrek titik. Bakso ya ana pedese sithik. Ayo diteruske. Aku mau wong telu me ora ana sak jam aku njur kon gambleh dhewe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa karang wis aguh. Ayo wong telu lambene dek iji ora kaya lambene. Iki sumilake lambe cocokku ngono apa lakone? Suarane Anna Dewa Kantane nyambut gawe Elisai mangan wae dan asem tenan kowe iki. Wah terlalu kowe terlalu T
teganian di kau. Iki mawis karo cak lontong kok ya. Aku wis ngerti aku nang kono. Nganglang jaga apa meneh? Wong ini ayu telake beda. Telake apa? Telake piye? Ana intil-intile. Pasak kita lo pendem biru juga. Ya ora ana telak kok kaya sing lo pendem. Aku jenenge biru ngono. Kalo sing ngene. Telake ana apane? Ana intil-intile. Eh, ana apane? Intil-intile. Hah? Intil-intile. Wis sing piye? Ning dhuwur lho. Terus? Intil-intile. Ya kabeh wong kan duwe ngono to, Mbak. Lah ning kan beda. Iki ra duwe. Ra duwe to? Ora duwe aku. Jal mangap. Aku saluran banyu gejlek kok. Eh, sing apik ku saluran banyu. Sing digejlek. Safety tank dadi karuan ngono. Ngomong. Wong ayu ki pancen beda. Oh, coba aku sih enom lele. Waduh. Napa, Mbak? Aku sih enam kau belum lahir, ya. Aku sih mau ngabari cok kok jane aku. Nyangking bokor. Lo, suaranya luwe cantas kayak le. Wes, yang ngerti dian pajangan ngono kuwi. Kencang. Salah. Salah. Rumah sama pajangan ngendi? Pajangan ngendi? Pajangan Bantul. Lah ngene sinten? Bapakmu ora tau dihukum to? Suwe-suwe kok ngawur to? Wah, bapakne sapa jenenge? Kayak anake Yuyu Rumpung. Iki ya lucu nek. Yuyu Rumpunge ngomongnya kayak si anu dipethot ilate mau. Nek ngono kowe nyangkeng pokong. Pokor. Pun aku sak ngarep surup. Kan ayo kaya dipedhek jam 5 terus ke mboten iki terus ke oke pamundute Bu Puan kencang nane ya ora ana pengare to Tin, Tin aku guyu marek kuwi serak iki. Kan jenengan lucu, lucu kok. Sing ngomong sapa? Mengganggu, Mbak. Mengganggu ngono lho. Wah, aja ngono to lek marek kan kan jenengan lucu. Aja li omong piye? Sik ora wong iki nek wis raine apik, dialem apik terus li omong iki ya digawe-gawe. Kan jenengan lucu. Lucu ya lucu. Lucu, lucu jenengan lucu. Malah kemayu dalam. Kan jenengan lucu kan ngomong lucu lecet. Apa? Apa? Kan jenengan lucu, ngomong serius sama lecet. Isi kayak remaja turu kabeh. Ah kayak ora ndage. Ora sen sing kurban aku. Biajing sel tenan aku. Wak padu kok kotaku kuwi. Napa, Mbah? Kenapa? Mak dok ngono kaget aku. Mula ya aja dilinggui kotak iki. Ang linggui sapa? Linggui ya kursi kok sapa? Ora ana kursine kowe ngerti apa ora ana kursi? Linggo ngisor.
Aku kan nek linggo jupen aku kan dingin. Sandang kelawan pangan kompak yo. Wah, yo kanca-kanca saben dina yo climen dadine yo kepinterane terasa. Ah iya, carane gamane bendina di asah. Asah melu. Apa? Wis ora. Omong ra tau dibablaske. Encen. Ayo. Aku yo ngakoni. Ayo Nes, ganti kowe Nes. Yo iki didikan pajangan iki. Endi? Kae apa mburimu kuwi apa? Ha kok leh ngomatke kono e. Hah?
Mau, nek saya ana sing ngomong kono. Kono. Wah. Aja. No, kono ayo no. Ayo, Nes. Siap. Siap. Ya tak, ya. Ya tak. Selamat istirahat, ya. Wes tenang kok tak brone omahe sisan aja kuwatir. Sak dalange apa tenane sisan mangane. Tak gawe tumpes kelor. Tumpes tapis tanpa tilas. Wah. Men kene wis banjur getih sarah bangke patok balung krike luntu ganggeng rambut. Waduh. Untung tembung apa to kuwi? Untung semono kok krikil. Brongkalan. Apa sih dawe apa? Ayo manut Agnes apa nak sing gayeng. Ya. Okay. Mbak Oto dijak joget. Oh iya. Napa Mbak Oto? Aku manut kowe weno. Ada request. Mboten. Ah. Ora, iki ana request mboten. Mana sing? Ngomong apa ya? Kembang rawe ana sing nyuwun kembang rawe. Ayo ngomong ora cetho ngono aku ora cetho seneni. Ya payah iki. Kita sing dibetrot togo ki mau sing bindeng saiki. Ya, ya. Jaget ya, Mbah. Ya. Langsung toh niki. Langsung wae ora usah medhun terminal engko nak anu mbangkan nang repot nang kono iki. Mboten bawani ngoten lho. Oh, tarane iki terus bali babas. Ora usah. Ya, mangga. Mangga.
jas tenan. Ternyata ya isih sehat tenan lek Marwoto joget. Kecepatane kaya ngono ya santai wae. Ha iya. Aku double speed to. Apa? Double speed. Double setir. Speed. Oh double speed. Heeh. Ah, matur sembah nuwun tanpa upama. Ya. Nuwun, Gandeng. Nggih, ya wis, Lek. Wis bengi. Heeh. Wis meh iso iki. Aku wis dina ya ora leren iki mau. 40 dinane mbahmu. Weh. Ibuku. Oh, aku ora ngabari kok. Kabari ora nyumbang embar sastrigis. Ini nek iso nyumbang ya? Oh, ya iso. Sing nyumbang iki sing segenggane bubuan mau ya? Ya ora kok. Mengrong yuto kok mau. Iki. Rong yuto nembang gugur gunung mau lho. Iki sumbangane beda ya. Beda piye? Liyane ono duit liyane. Iki kok wis kripik gedang kripik telo. Sithik gedang waton rata. Ora sok kaya ngono kuwi. Kuwi sok dolan ning kutho ora? Ya kadang kala. Liwati endi? Ora mesti sok godean sok dalan wates. Nek sing mesti wae. Ya mesti ya dalan gedhe godean utawa dalan wates kono. Kowe ya dalan wates ya. Heeh. Ya. Kose, kowe kok semune ngancam to kowe? Aku mek takon kowe metu ndi? Dalan wates. Ya aku tak ning dalan godean dadi ora kepethuk. Wong ora nyumbang iki. Ya aku matur nuwun. Pisan meneh tak aturke sumpah pemuda adalah momen terbaik untuk membangun bangsa. Generasi muda harus kita pupuk, kita bina, jangan sampai salah asuhan, salah arahan. Betul. Agar Indonesia mencapai kejayaan seperti kerajaan-kerajaan di Jawa dulu, di Sumatera dulu, di Kalimantan. Pokoknya sekali jaya tetap jaya Indonesia. Nah, sip. Ya. Yo, lakone lakone terus ke kosek kae mlayu-mlayu sapa kae terus.